Sanggene para rawuh kagung sumawana putri sonten kalenggan awet mesti dawuh panjenenganipun Bapak Sugino sagotra keluarga kepareng nimbali kawula sakadang saking kadang campur sari sela nada kan pimpin panjenenganipun Rokok Mas Bambang Wijaya micil saking Jogja jujuk saja ngelaban Mojokerto Kedawung Sragen tinimbalan sonten kalenggan kini saus lelipur wonten ngaso panjang sami poro rawuh dene kawula sakadang sonten kalenggan hanganti vokalis cacah tiga menika ingkang kalih nembe OTW Pak tasih perjalanan menika katemben rawuh setunggal nah menika diajeng sapa nok jenengmu nok Intan nggih diajeng Intan mengke ingkang kalih kepareng rawuh angrantu rawuhipun para vokalis ingkang kalih-kalihipun ingkang menika kagem gemene wedal mbok bilih badhe katur lipur sawetawis wonten ing sonten kalenggan menika. Mugi kawula sakadang makarya sesarangan kadang-kadang bagus video syuting ugi RD Production Sound System profesional. Kagem buka sonten kalenggan paringi lagon-lagon keroncong. Sepuluh tahun yang telah lalu di suatu pagi yang bermain datanglah sepucuk surat yang betapa riang rasa hatiku tak dapat aku curahkan segera saat itu kecewa yang ku simpan hanyalah sampun kosong belaka walaupun agar jadi kenangan semasa hidup di dunia surat yang
menantikan. Betapa riang rasa hatiku tak dapat aku curahkan. Segera walaupun hati ku sampulnya ku simpan jua, agar jadi kenang kenangan selama hidup di dunia.
Nggih, matur suwun Mbak Intan, Adik Intan. Niku sakitosipun tasih kelas 6 SD, Pak. Nggih. Pancen pawakanipun longgor kados bapakipun. Dados kados sampun kula stosi menika sampun kelas SMA. Jebulipun tasih wonten pawiyatan sekolah dasar. Nggih. Sampun katur menggah lelakon Suketegi langgam roncong sesarang kadang-kadang sela nada yang mangke kagem ngerantu vokalis ngangkong kalih-kalih pun menika sampun wonten Jawi kantun ngerantu diatur ke pelok nemas genti campur sari nyugoto poro rawuh yang sonten kalenggan menika ngangkong keparang binarak lenggah ngeni pun ngerahapi pasugatan kangkatur dining keluarga geng Bopo Sugino sekalian Ibu Paniyem lali waya lali petong lali sedih tambah neyen nendro sewu nendro susah male pulo-pulo beja pulo jaman sansaya edan, jaman sansaya tuwa. Kebak ing pangati-ati, monggo dipun jagi. Mugi-mugi tansah andum basuki. Biyen sapa sing merai wekasane teko bali Baya titi teni ing tembene yen podo menangi apa dikira wong kuwi sak lawase katon eti peni mundak dino mundak sasi suwe-suwe dadi kaki nini pancen menika sampun rawuh setunggal diajeng Dian Mahara saking wewengkon Sambirejo menika wau pindahan saking Sumber Lawang Pak menanipun Radi Randat rawuhipun nggih menika dereng diingoni keng mriku pun mampir bakso entek telung mangkok kuwi digratisan ditraktir karo bose mlano kan teko kene jek etes sumringah mergo bar mangan bakso telung mangkok. Dikandani dituturi mong e mane ora
Tembang ana tembung kang kudu ditimbang. Pitutur yan pancen edi rembulan yen dadari, tegese ketika manusia di puncak kesuksesan, nek wong lanang bagus-baguse, nek wong wedok ayu-ayune, itu pancen di tahap kesempurnaan. Bareng wanci ing bang wetan ganti warni, tegese wong ayu kuwi bakale tuwek. Wong bagus bakale tuwek, bakale jempo. Mulak no rasah kemayu. Kulit kuwi bakale keriput. Ngaten to, Pak? Nah. Mulak no sing lomo mung sak kulite sedakohno karo kancamu. Sedakohno nek mung didemuke kekno mung sak kulit wek. Apa lho, Jan? Hah? Nyah nyah ngono lho, mulane wong seneng ngadono rasa, seneng gawe senenge wong liyan kuwi sok mlebu swarga. Lho, mulane aku kok gawene seneng. Malan dikandani dituturi menika langgam antum Basuki lumantar kadang-kadang selanada. Menika sampun katur geus kang kepareng rawuh diajeng Dian Mahara. Kene nok Dian. Nah. Wonten dalem Bapak Sugino sekalane Bu Paniyem. Kae kancamu wis teko. Senuk. Senuk. Kok senuk kuwi? Heeh. Kae senuk kowe senik. Heh. Nek dasare senuke ra pati sregep adus, dadi senuke iki reget. Heeh. Kok ora adus iki mawon. Niki wae saking Boyolali, Pak. Bar tanggapan saking kali oso milane pun dugi mriki rati randat. Rati randat. Ngumbah senuk sewi mau. Heeh, senuk. Kene nuk senuk li nggae kene nuk wis tak kei nggon kene. Sing ngomong Mas Joko lho ya, aku ora lho.
Caos lelipur Mbak Dian sonten kalenggan nggih menika mapak nggenipun wisudan Sirat Mojo Temanten Sarimbit menjang-menjang siang didatan katalumpen dari ndedonga mugi Sirat Mojo Temanten Sarimbit Mbak April saha Mas Pobi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin. Ya sadurunge atur kok salam sik kunjuk warga Ngelaban ngene. Oh, nggih, sadene pun ngaturaken wilujeng sonten menjelang malam. Menjelang magrib. Wilujeng lelenggan kanthi sekeca nggih Mas, sinambi midhangetaken kula sarencang selanada. Selanada. Muyu cedhak ae mungkin iki. Tonggong mulane wong dhisik ki ngandhake. Ngandhake. Yen to sore wahyane lingsir wong iki aja nganti turu. Mengko munggah kesurupan. Apa ya? Iya. Mulane ra entuk, mulane nek turune awan kok menggedak kawanen. Nek surup kuwi kesurupan, nek wengi kewengen. Nek kawan mau apa, Mas? Kawanen. Kawanen nggih. Heeh. Ora nganggo i lho. Diaturke Kang Jumbo. Nggih. Menika nyugata para rawuh ing sonten kalenggan menika. Slendro barang 6. Manut. Nah, selendro Mas Ayot mau wis diaturke 6. Sore-sore nggih. Dasari cuacane cerah. Cerah rada sumo-sumo sithik ya, Mas. Lungguh ana pinggiraning sawah kuwi kepenak hawane. Iya. Yeah. Ana kubuk sing digawe saka kayu. Kubuk nek kayu. Mapan ana sawah kebak cerita nyimpen wadi papan niku arane gubuk asmara. Nah, rak nggih mathuk to, Pak? Mathuk isine. Lah keton ngiyup wonten ing gubuk asmara rak yo sekeca. Ya. Yen liwat aku kelingan Oh,
Sampun Mas Joko. Matur suwun Mbak Dian, sampun katur lelagon Gubo Kasmoro. Menika tasih sesarengan kadang-kadang sila nada. Selajengipun diajeng Dinda Venesia mijil saking Sloko Tanon Sido Tanon Seragen. Ini Wong Ayu. Wilujeng sonten Mbak Dinda. Nggih, wilujeng sonten Kang Mas. Selira mau saka Kaliyoso jam pira wis teko kene iki? Ko Kaliyoso mau jam 3:30. 3:30 sak jam, ya bener teko kene 4:30. Kuwi aku e ngebut lho Mas. Ngebut kok. Ora tanggo tak rem. Lah mau ngegas tanpa rem. Iya. Layak. Teko kene cepet. Nah, diaturke lelipur Mbak Dinda. Isang kala sonten kalenggan wonten wengkon ing Naban sadurunge atur kok salam sik no. Nggih sadripun dalem ngaturaken sugeng sonten dumateng para rawuh sedaya sugeng lelenggan ingkang sekeca sinambi mirsani lan medhangetaken campur sari ringkes sila nada saking Jogja. Wah atuh ya Mas. Jujuk saja. Tegese ora adoh to saka Naban ngene. Kanipun pimpin panjenengan Roko Mas Bambang. Bambang. Panjenenganipun Kang Lenggah menika. Lenggah ki ya ning kursi kok ning buk. Lah wong jenenge suami yang bertanggung jawab seperti itu. Ngomong to. Ngomong. Gusti Allah. Ora kaya kowe. Angger iso anakmu mbok cepaki. Tibake iso ngomong barang. Duduk. Gak yae. Gak yae. Duduk. Lah nek iki niki Pak calon rondo. Wis pun kula goleke jalaran ora suwe surate mudun iki. Amin. Astagfirullah. Diaturke Mbak Dinda. Yo. Nggih. Menika diaturke napa Pak? Halus napa gumyak Pak? Apa? Olah-olah, angel menorok toh. Aduh menorok. Mas, Mas, Lampung terus ning Yogyo iki pomo numpak pesawat ya 900 sih. Pomo numpak bis yo pirang-pirang dino iki. Lah ya kesel ngasian lho, Mas. Dedak mawon, pomo ning Tawang mangono kok mboten matuk. Matuk ya, Mas. Wae penak. Adem kok. Adem. Cocok banget nggo berkembang biak ning kono iku, Mas. Putri Solo. Nggih. Dikeroncong nggih nggih. Nggih. Putri wah. Solo Din. Putri Solo diranggamke nyemek. Pinte alle le uova.
Matur suwun Mbak Dinda, sampun katon megah ngelipun langgam keroncong Putri Solo sesarang kata-kata Sheila nada nggih. Pancen sonten kalenggan kawula sakadang kinen caos lilpur kanthi lelagon-lelagon ingkang mat-matan langkung rumiyin ngaten nggih Pak. Kagem nyugoto para rawuh kang rawuh ing sonten kalenggan menika. Iki ambok bilih iki sonten kalenggan menika kathah sangat pamateri budaya ingkang menika mobilih wonten ingkang badhe atur dono swanten sumangga kula aturi paring dawuh dumateng kawula mangke pun pinangkani sedaya panyuwunan ugi pun paring wedal atur dono swanten sesarengan kadang-kadang selana dah sumangga Bapak mobilih wonten ingkang badhe atur dono swanten sumangga. Oh mangke kemawon nggih. Yo senengane dandut. Wo nggih menika piye nok Dian sik wae. Nah, Intan kuwi mau yan wis nyanyi 10 lagu. Mangsamu dek 10 lagu ki sing songo ning omah, sing sak lagu ning kene. Dadi lagi nyanyi sak lagu. Sing songo ki ning omah. Nggih lah aku malah wis akeh bianget. Akeh bianget yo. Iya, siji ning kono karo ning kono. Ning dalan pirang lagu san padha. Ning ndi? Ning dalan. Akeh bianget ora terhinggal mandekno. Seregep malah. Dinda ki malah gak nyanyi, turu karo nyopir kok ngene. Ndak ngeleh lho. Diaturke session 2. Apa niki? Kang Jumbuh monggo diaturke. Pemo keroncongane buka matuk. Ora matuk banget no. Matuk banget. Iki sore-sore iki kayak keroncong-keroncongan sik. Ya. Yeah. Langko bar magrib iki kayak sing gayeng-gayeng gumyak. Yeah. Masuk Pak Eko. Rada. Engko. Heeh, rada bengi engko bar. Heeh. Sesuk bengi isih lho. Rebana sesuk oleh-oleh kok. Sesuk bengi isih. Heeh. Thank you.
Matur suwun Mbak Dian, setunggal lagu Langgam Roncong Melatiku. Wau giyonten panyuwunan Mas Tempe Sayang Dua, mangke diaturaken menawi bibar magrib kemawon. Menika tasih ginarep kanthi rama-rama kan mat-matan langkung rumiyin Kang Sekeca lumantar kata-kata Sela nada ya Dek Intan kene. Yang session 2. Session 2 lagunya apa kami persilahkan Dek Intan? Gelo. Oh, gelo. Gelo Jawa, gelo pasir ku ya. Mboten niki. Lah kae apa? Gelo mboten. Oh, gelo. Oh, gula ya kae. Ganti to. Weh, ya. Lagune gelo pasir, Mas. Mas. Weh, pokoke sok nek dadi penyanyi wis profesional, wis suwe kowe aja kaya Dinda, ya. Dinda kuwi rapati mat. Anggih. Penyanyi yo jan nyenengke ngono. Lagi tak goleke masalah kok iki bentar rondo. Oh iya, Dik. Ya. Lagu iki kanggo sapa, Dik Intan? Kanggo bapak? Mboten. Lah kanggo sapa? Kangge sinten nggih? Lah sinten? Jenengan mawon nggih. Aku padalai. Adik-adik kasih untuk Pakde lagune gelo. Nyelam sik Pakde. Nang gelo di ngono. Mbah, gelo Mas Ayat. Mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku ayo dadi vokalis kuwi godane gedhe. Nggih. Dadi kudu kuat imane. Nggih. Ya. Akeh para-para penggoda utamane kaum Adam. Nggih. Heeh. Dadi wong lanang kuwi ora kabeh buaya ya, Nok. Nggih. Aja salah persepsi ya enek sing celeng, enek sing codot. Ora kabeh buaya. Lha jenengan napa jenengan? Aku. Nggih. Aku gajah. Oh, gajah. Heeh. Kan delik telale. Ora mudeng nek iki. Urung mudeng. Sing
Nek iki ngomong gajah langsung respon delok telalemu ngono nek iki kena. Nah, tetap mana? Kaya ngene artis kuwi aja golek jeneng dhisik. Golek o jeneng dhisik ya. Nek jenengmu wis misuwur, insyaallah engko jenenge bakal melu ngono. Paham ora? Paham. Jeneng kuwi apa? Mboten ngertos. Batalai bocah iki. Jare paham kok mboten ngertos iki. Pokoke digawe ibu ten pawon, Pak. Diutamakan aja mengharap materi dulu. Nah, bayaran kuwi nomor loro. Penting pengalaman jam terbang kuwi utama ya. Aja kaya Dinda, ya. Dinda neh, kuwi pokoke iki nek nyanyi kuwi bayarane nek rapi 700 ora gelem. Mbakmu kuwi napa nggih? Heeh, 700 kuwi 7 gon. Dadi ngaten. Nyatus. Nggih. Nah, tak no. Kaya ngene Kelo
melu grogi Mas Hayot. Sangke keperanan karo suaramu Dek Intan nggih. Niku sampun katur lagon gelo. Dinda, kene Din.